Adik ini mau juga abang yang dirayu Aduh adik ini mau juga abang yang rayu Ini gua halus. Oh berarti kayak Lo setel gua Arabian. berarti gue kudu setel karo aku. Aduh abang bukan maksudku begitu Masalah seju bukan berarti tak mau Jual mahal dikit kan bisa Coba kasih emotnya saja Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Cek seju Jalan cuek baru malu Aduh adik ini bukan abang yang rayu Masih berdua. Emang ada yang ketiga Ada. dan keempat? Coba ya nadanya ya. Ada lagi dah. Pakai nada E ya. Eh. Coba ya. Kita tampilkan artis selanjutnya untuk Anda semuanya pada malam hari ini. Ini artis ini jauh-jauh. Dari mana, Pak? Gasa. Pak, lo bontra lo, Pak. Masa awak ngono, Pak? Ya toko Jawa Timur. Oh, dari Jawa Timur juga. Tapi artis yang sudah kondang sudah terkenal di mana-mana. Seantero Nusantara dan di dunia Akhirat. Orang ngaku akhirat, Pak. Ya. Yuk, satu artisnya. Pakai E minor minta tolong. Oh, masih anak-anak tuh, Pak. Sik cilik le, sakmene ya. Berarti cowilik. Ora lahirnya sakmene mengkeret bocah. Tuh hidup, tuh hidayah. Iki wong Pak Pur iki lak njaluk apa kuwi artis ora sing gemen-gemen lurah bader padak. Indi. Ya iyalah, Ini nyanyinya Indi. liyane. Tuhi apa Ini kajol ya, Pak? Kajol ya? Anu, Kajun. Ini India kuwi kajol. Mesti bocahe awake langsing. Cilik, Pak. Cilik nerincing. Asik. Nah, wira. Kayak bom to bocah. Masalah. Tuts merah berdikata hai yara में क्या करूं तुझ मेरा बरकता है यारा मैं क्या करूं Ya ora. Iki lagune Ya penak lah, Pak, India. ngawur Apa? Iki lagune Mas Dudi Kempot. Iki lagu India, Pak. India loh kata-katanya itu sudah India Cek. tuh hidup tuh Cek, balik. hidayah tuh apa raya Suarane penak, awake sing kelemon. Awakmu aja gawe goro-goro karo sinden iki lho, Pak. oh berkocena janam Ngene entek sate rong bungkus iki mau. Tepone gede-gede entek. Gumun aku. badai senahi Di sini lho. Tandone weteng lho Bu gumun kuwi. Tepo loro lho. Kuat pirang liter lah. Mbok badho kantok isine. तुझ मेरा बरकता है यारा मैं क्या करूं तुझ मेरा बरकता है यारा मैं क्या Kowe करूं mbok ayo-ayono ya ora iso ayu. Lah piye sebabe? Ngene malah kaya wong kiting wis iki. Tapi suarane enak lho, Pak. Iya. emang nembang apa sadurunge aku India Statue. apa sih Anu Rock. Nah, aku versi Arabia. boleh minta nadanya yang tadi Mas Alarm apa kan lho? Aduh abang bukan maksudku begitu Masalah seju bukan berarti tak mau Jual mahal dikit lah bisa Coba kasih effortnya saja Kalau memang cocok bisa datang ke rumah
Surabaya. Surabaya. Deketnya Suramadu berarti Madura. Lah, statue versi Madura po. Bisa Kak. Coba. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Nganggo lek bareng. Statue, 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 statue. Asik. Salam kerong dari bule, setelan cuek baru malu. Dura, Pak. Heeh, kayak toko 24 jam. Masa padane toko dura. Kakak percil, Iya, Dek. kakak selentem, Pak Purwanto. Iya, Dek. Dek remaka bere, Oh, alah. masyarakat Bader. Bader tretan sadeje pasti beres. Beres. Aduh. Udah dong, nek apa, Dik? Kene telek. Jajan nesu ngono kuwi. Nyanyine udah. Awakmu yo ganggu kuwi lho, Kak. Lek nyanyine udah tok. Kembang semongko di jajar nes nembang Pak Purwanto meski nyawer lesa Ale. Dumon Angelin Asik. Odi ena orang Medina Oh, bental ombak sapo angin salah jenengan Dumon Angelin Odi ena orang Medina Oh, bental ombak sapo angin salah jenengan Ale rasa ale. Rasa ale, ale ale kum. Rasa ale. Rasa ale, ale ale. Tak akoni wis aku ngaguni jempol suaramu penak, Ya, kowe masuk. nyanyi apa-apa penak tapi lak versi-versi urung karuan iso. Heeh. Nduk Cahayu maju minor. Masih awake kaya galon tapi penak, Pak. galon matamu yo. Dandan ayu-ayu koyo ngene golan. Bocah kaya galon iki contone dolan kaya ngene iki lho. Kaya apa, Pak? Gajik tok. Apa versi apa? Sele, coba lagu iso. Lagu iki iso. Tajung jempol. Bukan hanya Madura harus bisa. Bukan hanya lautan tapi kolam susu. lagu, Pak. Lagu. Nungguin ya. Lah, lah, lah. Kowe iki lho nyanyi. Wis ngerti nak dinteni kok iso mbok takoni nungguin ya kuwi lho. Selen. Aja aja karakter suaramu. Saiba. Oh Banyuwangi yang Ya, viral halus, itu. ya, halus. Semi keroncong. Lah, saibanya Saiba kok. kok maah. Oh, Anu atur vokal. Oh, beda. iya. Karakternya Karakter iso ya karakter sama-sama iso ya. bisa. Iya. Selen Ora usah mbok kei. biasa. Sele. Selendang biru sing ono ning antorno bekas neng klambiku selendang biru sing ono ning pundak Ya iso berarti. lumpur ra bakal balik ning tanganku Terus? ilang bareng rasa Hop, tresnaku. oke, bisa. Saiba. Berarti bisa. Saiba wis asli. Rat Nantika. Boleh. Oh, koplo. Goblok. Koplo, Iya. tung, Tung tung, tung ting tak tung tung. Tak. Jing, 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 ahe. Tung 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 tung. Hop. Hop hop wis.
Wis ya. Saiba iso. Koplo, Bos. Koplo iso. Kayak nggonku mau rodok metal. Oh, Anu iso. sapa sih? Penyanyi wedok sapa sih? Peti Pera. Peti Pera. Yuk, oke. rock. Selendang biru sengonone pundakku luntur tanpa warna bekas klambiku. Wis iso kabeh. Berarti keroncong iso, dangdut koplo iso, rock iso. Nyanyi mulai ngarep ya. Bisa. Terserah aku sing ngomong. Oh, berarti manut abah-abah. Manut aku no aku iki lho. Aku iki lho. Apa kuwi? Senam. Kuwi jerigen. Jiriken ngesoki mbokmu yo. Ayo, kok ngarep keroncong sih ya? Boleh. Yen Yen Keroncong. kowe njaluk lebih mending aku sing ae. Yen wis inilah dia mati karakter rasa. Saiba yang halus, lembut suaranya dan enak didengar. Apa nyangga katresnamu. Saiba. Saiba. Mending aku sengaja. Yen kowe njaluk lebih endang Enak ya, Pak? ngomong. Asik, diomongi yo penak-penak. Ojo gandoli karo selendangmu. Rana, tung tung ting tang tung tung. Asik ya. Peti Pera. Selendang biru sengonone pundakku. Saiba. Ya enak ya. Kira-kira ya enak loh. Lumayan loh, Cak. Ya iso. Rana, tang. Saiba. Peti Pera. Ojo gandoli karo selendang. Rana. Keroncong. Rock. Dangdut. Rock. Saiba. Dangdut. Keroncong. Ah, ah. Matamu ya, heh? Nesu. Ya ora oleh nesu. Lakuan Nek iki. wong iki kudune sing sabar, nyanyi sak nyanyi kudu iso. Sabar apa? Kudune sak baet ganti. Lapo sak kata ganti, he? Raimu apa gak mikir? Ayo, Raimu pernah mikir raimu. tak pongor kon ya. Syukur diponger. Nek wani karo kene aja ngono kaya ngono. Kandhanono. Awakmu aja wani karo kene. kok Iya, disiksa ada karo kok. Surabaya lho, Mas. Nek diponger lambimu lho, Mas. Kok iso nantang karo kene modelmu. Rumah samu kowe meneng iket bang. Wis sengkuni sisi. Wong kok kene wis seneng tes koyo Mas ngono. ngene lho, kowe tak tes ngono kuwi karepmu engko tak duetne lho. Duit karo sapa? Enek Sapa? anu tukang isa-isa aku. Malah ngece. Iki penyanyi kondang lho, kok mbok duwe Suwunane Bulis. Jajal celurene. Yuk supportin so bareng-bareng adik sinden yang satu yang sudah fenomenal yang sudah kondang di mana-mana. Beliau kemarin baru saja mengirim modal. Masa melu perang dunia. Support yuk. Bareng-bareng hadirnya masih bersama Sidan Istimewa Jawa Timur.
balenono. Sinden yang sangat viral, sinden yang fenomenal, bisa dijuluki sebagai makhluk astral. Lho, astral ki aku apa alien? Duh, kan istimewa, rungokno dhisik ana terusane. Terus Siapakah dia di sana? Liti namanya. Hai, eh baji bambu. baling kok banci. Hai, baling-baling bambu. La la la, wanita istimewa. Rainogo. Iki lho sing rapi nak sing terakhir iki. Apa? Alat pencukur. Oh, rambut. Rambut. Iya. Dek, Aku bilang mak. pripun Mas? Niki teng daleme Pak Pur. Pak Purwanto. Pak Purwanto ngertos. Iki aku bengi iki golek Pak Purwanto arep tak celatu. Nyapa lho. Lah piye to? Lah saiki ngundang bengi iki nekakne campur sari. Candanada, bintang tamu enek Abah Haji Muhammad Syakirun fotone gede. Enek Cak Percil sebelah fotone gede. Cak Slendem fotone pinggire ya gede. Ning Proborini ya enek fotone. Lah aku ora enek fotone. Lah awakmu kan fotone dikane pinggire tengen. Sebelahe kae. Ning cagak telepon. Lah wong ngisore menerima sedot WC lho Mas. Ini lho. Kan enek fotone. Ini lho Mas Jumbleng. Dadi Jumbleng matamu. Sabar Mbak, sabar. Lah kene ayune kaya ngene kok delane kaya jumbleng. Lah kowe iki beda karo sinden liyane sinden. Apa nek sinden ngenane kena dingene Masalah. enek. Liyane ora kena awakmu tok sing kena ngono Mas aku. Lah kuwi apa to, Pak? Kok iso kaya ngono kuwi lho? Heh? Ndas kok iso mbok klokop. Lho iki ngawur iki. Contoh rambutan aceh iki. Ya ampun. Masa ya gelungan kaya berangkas. Iya aja sembrono rumangsaku kok iso ndas nggo dolanan. Iki wis dandan ayu-ayu kaya aku lho, Bos. Kok iso sampe Ngene aku mau sore wis dandan ning gone sablon kok aja. Sablon. Sebelah iki sablon. Mungkin sing dandan kok cerewet. Ya jare di printer. Printer apa to? Sablon malah di printer. Plitur. Plitur. Dek, Pripun Mas? kenalan ya, Dek. Oke. Kaya kayak kenalan ku njaluk sing piye wis? Yo, anu kan awake dhewe sebagai seorang seniman tuh kenalan tuh harus memakai lagu. Alah rene. Adik namanya siapa? Saya namanya Adik Slendem. Adik namanya siapa? namaku Proborini. Adik iya tadi makan apa dek? Tadi saya makan sate. Adik cantik makan apa dek? Aku tadi makan pecel. Adik kesini sama siapa dek? Kesini saya sama rombongan. Alah adik kesini sama siapa dek? Tadi kesini sama saudara. Adik iya tadi makan apa lagi dek minumnya? Tadi minum susu soda. Alah minumnya apa dek? Tadi minumnya lemon squash. Telek. Njaluk. Nyapa lo kok nesu? Kowe iki njaluk piye? Barang nesu piye ket mawon dilewati terus. Lah kan gantian. Ya yo takonono kaya ngono-ngono kuwi kok iso takoni. Aja cerewet lambemu. Nyampe sini jam berapa, Dek? Saya nyampe sini jam 7. Ya, kamu nyampe sini jam berapa, Dek? Jam piro? Tadi sampai sini jam 8. Adik-adik tadi piye, Dek? Apa? Budak. Budak. Orang krungu ngono Kowe njaluk kene ditakoni. kowe. Mesti Sing kok mburi gak gak fokus. jelas lho. Sing buri jelas genah jelas kabeh lho. Lah awakmu ngono njaluk ditakoni kuwi lho. Tadi Iya. pergi kemana, Dek? Tadi saya pergi ke kota. Tadi ke kota beli apa, Dek? Tadi ke kota beli baju. Alah baju Dek. Apa? Budek ngono lho. Budek. Ngono kok njaluk ditakoni kuwi lho. Nyaurono. Alah mbok kowe ora iso. Ya. Adik
Adik, Iya, tadi sama siapa? tadi saya sama rombongan teman-teman. Adik, tadi diantar siapa? Tadi saya diantar suami. Adik, Aku tidur di Madiun, Dek. Dari Lampung tadi Jakarta turun Solo. Kayak ketek seperti kamu, Dek. Pikirnya apa? nyapa kene omong ora jelas kok panggen nyauri ya. Lho tapi kan sepenting Penting krungu. krungu. Lah krungu apa bosok kuwi? Lho tengen aku ki tengen ra kaya awakmu. Ngan, Lah kene ya normal to Mas. Aku lahir projot ki normal. normal piye? Loh, kabeh ki ya normal ora enek kok iso tengen-tengenan rumangsa aku kok. Beda lah karo Normal apa wong tangane lho. Apa? Tangan mulu kurang. Kurang piye to? Nah aku kan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aku ya 10 ki lho. Endi 10? Iki Endi? Di tek loro telu papat 5 6 pitu. Alien kowe pitu tanganmu. Alien kowe. Alien. mau ning omah 10 lho Mas. Alien. Mbok sumpah aku buka rene. Nah, Mas, hitungan Mas. Ciro lu 4 6 7 8 9 10. 10. Mbak Prabu. Ciralu 4, 6, 7, 8, 9, 10. Lah awakmu jajare. Aku ya 10 ki lho. Di tek loro telu papat 5 6 7. Alien. Hanya 10. Meja Bang Bayi. Cabang bayi. Kon alien apa anomali kon? Anomali. Anomali. Balenono lemu ngitung. Di tek loro Tek ki lho. Perkara tek kaya kelangan telu lho. Ayo gue nyanyi ngarepen. Nyanyi. Nembang. Nyanyi. Nembang. Tak kandakne abahe. Mau abahe ngitung 10. Nek kene 7. Ayo nyanyi. Nembang. Selinting belok ya. Belok. Oke. Belok. Siji Mas, siji. Mas belok siji Mas. bisa ora nembang. Iya. Ning nang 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 ning nang nang ning nang nang ning ning nang nang ding ning tak ding tung tak ding tung Tak ding tak ding tak ding dang. Pantaping, pantaping, tralalelo, tung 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 sahur. Pantaping, pantaping, tralalelo, tung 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 sahur. Hadirin sekalian, pada malam hari ini Bapak Purwanto Ya. menghadirkan 4 anomali. Dari sebelah kiri ada ngagoban, Jenenge apa? boneka ambalaku. Oh iya. Wes manut. Sebelah sana Saya ada anomali berbentuk cangkir, yaitu cappuccino assassino. asik. Sik. Saya sendiri balerina cappuccina. Dan yang sebelah saya simpan sini bananini. Wujudnya apa wi? Kethek Mas. Lah. Ngawur. Kleru. Ketek. Terus. Yang ini bukan bahasa sini apa? Bukan. Balerina Balerina kamu. Bukan itu. Tapi apa Pak? Kamu itu yang utama. Tung sahur. Kok Tung bisa? sahur apa to? Lah iki Mesti lho. Ngono kok ngaku balerina cappuccina kuwi kopi sing cantik. Dong Pak Purwanto mau foto karo aku dirowang kuli. lah lambi. Lah ngene iki ngerti aku lagi kecewa Pak Purwanto. Cewa apa? Cepa opo? Lah awakmu yo ngapusi lho. Aduh. Ya. Malah kayak telek lencung. Nembang ya, Mbak. Oke Mas. Ngono winganane Apa dibayar. apa musiknya aku apa piye? Musiknya aku apa kae? Aku musik ya Mas. Oh iya wes. Aku pengen jajal arek-arek iki. Arek-arek sapa iki? Ke sapa? Ya arek-arek iki campur sari B to Mas. Awakmu kok cari B sapa? Kok iso campur sari B? Maksudmu apa? Kulino tanggapan karo arek-arek iki dhisik kulino. Amor. Awor, lah sing ngedram nggih Sapa? Jenenge apa? Darmaji, Oh iya. Sing bass jenenge Basman. kabeh. Sing ini iki piano. Paino ngomong. Apa lambemu. Ayo. Tombo kangen Mas. Nadane sampe to? Sing gawe nadai sing kene lho. Lah iya Mas.
Nyapa kok MC ini mbok celuk? Nyapa balu kan. Lah iki maksudnya sing ibu. Na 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 Na. dipleroi. Na Maksudnya mas, mas mas, mas mas, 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 gel gel mas, gel apa? Gel Gelonganku copot mas gelang Mas gelang kalung wis tak doli. Amarga kahanane lagi sepi. kaya iso. ora penak. Tak nggo mbayari Alah iya ya. angsuran siji-siji. Kere jane. Sing paling akeh Bank BRI. Terararara. Sepi tanggapan aku terus rene. Nanti Aku dijak karo kanca-kancane Kancan-kancane. ning kono kae iya iya iya. ketemu karo lurae. Iya iya Mbak Lurah gini tuh. Aku terus dijak dolan ning Gede. Gede ku ndi? Aja aja. Tutup saiki wis tutup wis rana isine. Tutup aku kuncine sing nggawa aku Mas. Oh iya iya iya. Kowe nggon apa to? Awakmu apa? Yo jual beli. Jual beli apa? Aku Awakmu buka ning kono? kios ning kono. Ya Ya, aku yo ning kono. sebelah Gede buka kios. Ya Yes, sapa? apa? Jual beli apa? Kroto. Kroto ki apa to? Kroto ya pakan manuk. Manuke sapa? Ini manuke Pak Purwanto. Maksudnya ini manuk ocehan gitu loh Mas. Pak Purwanto kan seneng perburungan. Perburungan. Iya. Nembang ya Ndel? Iya ya Mas. Nembang wong papat ya. Siap. Bisa ya? Lagu ini cah cilik-cilik Iso. nyontoni lagu sing apik-apik. Lah kuwi mau lagumu elek. Yo paling gak lagu-lagu cara. Nusantara. Umpama Nusantara. C. Cek Mas. Ini jadi diurutnya. Ongke. Ongke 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 ongke. Semakin Gak iso ya. Mas. Kon mangejak. Lepas payah kok Kowe kerja Nusantara tapi pekok kowe iki. Nusantara pas dur. sambil latihan tangga nada itu dari bawah ke atas atau dari atas turun? Pendek ya Mas. Oh, turun. aja. Jambe. Jambe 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 jambe. Jambe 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 jambe. Nggonmu entek to ngene. Nyapa kok ngabak tok? Lah saya ndek aku. Ongke. Putar ke kiri. Nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri. Nyapa? Nyapa? Nyapa kok hub? Ini jane lagu apa penyiksaan? Nyapa? Koreonya seperti itu. Lah koreo ke kiri terus aku yo njungkel ning kono. Lah jalukmu ning ndi? Aku tak golek sing aneh. Mas. Ning ndi awakmu? Belah kene. Kanan. Oh ya. Oh, liriknya piye? Putar ke kiri ya. Oke. Ongke. Sekarang kanan. Nona manis putarlah ke kanan, kanan dan nyapa? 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 Apa? Ada apa lagi? Masa kok lagi tak tinggal pindah kok wis liriknya ganti. Lah jalukmu ning Mau kiri aja pindah kanan iki iki lho. nuruti awakmu jaluk ning ndi? Aku narik ki repot. Jalur nanti. Kiri raman kan. Aku ning tengah. Oh, Oh, tengah, tengah, jaluk jaluk tengah. tengah, jaluk Ya. tengah yo. Oke. Sekarang tengah. Nona manis putarlah ke Tengah. Wis. Nyapa? Nyapa lho. Pak Purwanto, Nyapa? ndok kula mbledos. Kira ngerti masalah.
Kowe ra nganu masalah kowe iki. Kamu lo tidak konsisten lo dengan Eh, kata-katamu lo. Sing uraca percil lho. Lah kok aku dirogoh. Lah piye lho? Ya, Ora, minar. Minar. Kono. Membiat mayon paman. Suarane. Ora. Ora kuwi. iki ndi? Wis ora hungke iki. Selendro. Minare selendro. Lah ndaya apa ora oleh dolan ning Banyuwangi? Minare selendro. Wis. Iya. Ulo sama. Membiat mayon paman. Suarane. Yo. Gandeng belambiangan. Yo. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering uli iso iki. Gedang rojo sak jorong dipangan codot pinjang orang jamur kulun iso pedot. Belambiangan. Belambiangan. Kamu terusnya apa? Tak terusnya. Teko kok Sapora. Kok wis tekan belambiangan to? lah kowe njaluk tekan ndi? Kowe njaluk. Urutane lho. Oh iya. Lah aku malah Awakmu berarti iso tenan. Yo iso. Iso tenan lho. Ngeram. nyeram biai. Nuswantara. Alon, aja cepet-cepet. Alon ae, hei. Nadane di. Hei. Dudu watu hang diarani pasir. Watu gampang kelion buru ketemu wawang langsung ngesir. Gelibekan koyo kelangan pikir. Wes, kowe apa aku? Teko ndi, Mas? Kowe apa aku? Sak arep aku. Lah njaluk ora? Jaluk ora? Aring-aring biakar gedang campur sawi sampe kering muliye iso diri. Gedang rojo sadurung dipangan condong timbyang orang jangur kulo iso wedhot. Kulon kono wetan segara Yuk. Haring-haring bakar. Ora. Nyapo. Kok nesu lho. Lah timbangane aku mbok kono ning ngono nek. Iya. Belah ambiangan. Belambiangan. Aja takon seneng susah disangga tanah India Melare. Taman apa, Dik? Taman Sari. Taman Sari, Mbak. Taman Sari Nuswantara. Belambiangan, Bumelari Taman Sari Nuswantara. Belambiangan, Bumelari Taman Sari Nuswantara. Gulu pedot bareng-bareng masih bersama Canda Nada. Drami Mas, drami. Tek sek. Kendangnya lah gulu pedot itu ya Mbak. Kendangnya gulu Ya pedot. kendangane ya biasa. Iya. Apa? Tak tungdelang, tak
Glang. Ini sambel kemangi. Gulune. Ayo bro. Yuk. Wawur ya bang. Yuk. Oke. Bersama Campur Candana.
sendi pangan codot timbyang warung yang berkulu risul padha yo Lojong sawi enak ati esturi pon kanggo rimo lojong sajor diperedeli yen ra percaya bedang Bokong semak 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 bokong semak arep gelem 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 kakak cocok bokong semak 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 arep sagol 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 kakak cocok sapa wae sing selamat ning bokong semak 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 bokong semak arep gelem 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 men Bokong semak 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 bokong semak arep sagol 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 cocok sapa wae sing selamat luar biasa. Habis ini kita tampilkan bersama artis-artisnya Candana dan ada Dek Bangkit. Ada Dek